Ibu, kula badhe nyuwun izin. Nggih, Nduk, kok ajeng nyuwun izin napa? Sekolah kula badhe ngadeni kegiatan Hansek, Bu. Tanggal 11 dumugi 16 Mei. Lan kula ajeng melu, Bu. Hansek punika kegiatan kados pundi, Nduk? Punika kegiatan saking sekolah, Bu, kangge nguwataken karakter lan ketahanan diri siswa. Dipun lampahi kanthi nginep 3 dinten, Bu. Lah nginep wonten pundi? Aman to kegiatanipun? Nginepipun wonten lapangan tembak, Bu. Insyaallah aman. Amargi dipun dampingi para bapak, ibu guru lan panitia. Nggih, nek mekaten. Nanging kowe sampun siap to nginep 3 dinten? Inggih, Bu. Kula ajeng sinau langkung mandiri lan tanggung jawab. Ibu pitados, asal kowe saged jaga awakmu piyambak, tetep tertib lan boten lali ngibadah. Matur nuwun sanget, Bu. Kula badhe nyawisaken bareng sekedhik-sekedhik. Nggih, Nduk, menawi wonten punapa-punapa, enggal kabari Ibu nggih.